Udah kayak apa mama? Traffic, terus kan nomor nih. Orang ini komputer loh ya. Cus. Alah yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya ampun. Bertemu lagi di channel Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus. Aman kiri. Cek kayak apa racing kan gitu loh. Apa racing? Aku udah lewat deh Pak. Trauma. Oleng yo. Trauma oleng. Niru. Aku tak mer-mer HP-ne.
Kadang ke kiri ini kadang pandangan. Soalnya kita kayak gitu loh. Iya. Saya kan sing lorong ning ndi. Enek sampingane sapi barang lho. Iya tak. Kayak perasaan nonton. Kayak apa ya, Mbak? Kayak jalan menuju iya ya, Mbak. Ada nih iya kok. Iya. Paling Oh, alah. Walah mleki wong jelek iki sak dalan. Sak dalan bener-bener. Lah ya walah guys berkabut. Oh, kayaknya lu malah saya. Soalnya gini, anu yang berangkatnya jam anu siang guys. Nanti ya kita berangkatnya jam 11. Jadi waktunya yo kadang ada yang ribet kan iya. Sampai mau sing sepeda di situ kadang-kadang jalan. Akhirnya walah nek cara ki ning pantai api ya wane oren wow api alhamdulillah. Tak kanjak Andres. Terus apa melok kanjak iki? Belok. Hah? Loram? Loram. Iki sate. Hah? Kayak latene. Ya. Kalau marau main mah. Pas kok. Sandal gitu.
Linting sapi ta iki. Atae lurus nganu he. Nol orang. Linting. Ya Allah iki tenan. Nah iki bele. Apa iki? Iki bele sarane iki. Masa iya? Masa modal? Tapi mencing-mencing. Bener-bener kok warung doyong iki le. Ning kono jek enak motor ya. Tapi kan enak motor ya gak sih? Ora enak motor. Ora enak mobil ya. Aku tak wedi ya tapi. Jalan masalah tikus ning pinggir jalan kesentam kabeh. Kok lampu tikus ki dungane sawah pinggir jalan. Aku. Iya, mobil ya. Berhenti kasih motor sih ada motor. Kayak laptop dhewe kae. Ayo sepeda yo. Ora pede ya. Ayo. Lah sampe sing ku enek kerjane ya. Alah kok sepeda gandeng Mabuk tapi yo. tabrakan. Iya, sepeda gandeng. Gandeng papat langsung. Dewe-dewe kau peniping. Sumpah. Sumpah aku tiba. Nah, udah belum bisa lagi kalau ya mau ibu Pak. Aku tiba. Terus lewat, Bang. Aku tidak kan. Oke nih, sampai nang dhuwur sepi yo. Gak apa-apa kita jalan bentor kali. Aku kan. Aku yang tidak. Aja ngono deh. Raine kene ndak ketak gitu. Aduh, awas dah. Sik kan. Lu coffee shop ngono ya. Ini market. Iya, kan kene mampir ini ya. Enak. Menjelur gak sih? Udah emang boleh, bukan enggak boleh. Enggak boleh. Tapi nek dia ono. Yo nek dia Pas dia rame-rame nih. rame mah oleh, tapi kan gak oleh. Bener-bener sepi no. Awas dong. Iki sampe kok ora bisa. Aduh. Ora iso. Tapi nyandak gak? Tapi nyandak. Nyandak kae. Nyandak kok. Iso dia. Tapi Sebae gak ono rono. Aku kelak yo ora iso. aduh aku hamile. Kubelku. Mas. Aduh. Lampu jalan gak sih anak wong lewat? Iya. Itu kayak apa ini, Mbak? Eh? Itu kayak melayang sumpah. Aduh ya. Ya kok. Lampunya tak makan mati kayak. Lampunya makan mati di mana? Ayo mulai, Mbak. Ayo mulai, Mbak. Ayo dan tak ke jalan deh. Aku ora iso metu. Aku iso metu. Dadah. Aku tak ning guri kan barang iki cuma. Aja aku malah wedi nek nang ngene guri. Aku. Kenapa ini? Wedi. Malah kok. Gede ning arep dah. Sampai teko. Ayo.
Ya oke, Dres. Boleh kan, Dres? Ketemu. Ada. Iya. Ada dia. Ayo mulai. Udah kayak apa, Mak? Ya, setram tiga kan nomor-nomor ini. Dah tak ya aku yang beri ning omah. Sing ning omahku lho, Mas. No. Ora. Iki lho ning omah iki. Ora iki Komputer lho ya, komputer. Ya. Lah kok galor. Kira-kira nene ana kene. Ini game ki apa? Ketok teraki ya. Wis bener ora kuwi. Ya bener teraki. Lah kok salah besok-besok. Kumur, iki kan kumur. Lah nek ngomong kayak apa, Mak? Ya kayak opo Kayak keselemat kayak. Ya. Biasanya kedip-kedip mana kene, Mas? Lah kedip-kedip. Ya tak ning omah iki, Bos. Lho, Mak. Ayo megang ini yuk. Ayo megang ini kalau megang aku, Bos. Dalam punya patok dhewe lho. Ayo kita ceklar semua, ceklar. Ayo, ceklar, ceklar. Ayo, tangan. Meledak listrik. Nangis. Ora rame lagi. Ning ngarep ki pas gak ning nggon ki mesti diguri sing ning nggon. Kamera nek berarti nek keloteng iki biasane enek mah. Soale sapi kan kok. Iki kamera nek aku nek iki gotok. Soalnya peteng. Walah peteng ya Allah Gusti. Biasanya kan sore kan aja eneng kabar. Makanan potong. Wis bareng nangis. Lah kuwi sok ben. Kok sok ben. Lah kan seneng anem nek sore kan kuwi kene kan mater. Lagi kan Wis mau wis kapok. Ropo kowe mau nangis. Wah, aku ya. Nangis lho, Pak. Piye? Wes ayo mulai. Enak foto karo. Lah iki kok.